Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendel anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha Raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene rambut Duryudana kula cancang pucaking remi. Demaweng wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni. Dumaweng wijang rumketing werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumketing werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggonmu ngadep sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyen sami kula mandiri. Ponokawan Bagong padha Raja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah Nding. Patih Harya Sengkuni. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong padha Raja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar?
Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa merga kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung merga kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane wae karo aku. Bagong, udah raja sak pratamu. Mantune mundur karena wilujeng ya prayogan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak cerita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono.
Kula ra iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa? Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nai ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung prayogi. Bawa Penemban Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho. Betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Penemban Durna. Durna panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning perang Bratayuda. Ing entos walu gembor manyar-manyar doneng dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, Nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok ndak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di adopsi karo Semar. Lah asline kula niki pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon. Tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlingking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu, anak Prabu terus iki
dibayar karo Sinuwun Prabu Ngastina. Tumuli sampeyan ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Duk nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Dening Prabu Pandhu dipanah. Terus Badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine Bakalan Durna. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine Bakalan Durna merga Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngertine ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong.
Mula nek ketakon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, kok dadi kowe nundung karo Begawan Dana? Ah, ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Hus. Ah, lole panos maning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bako? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe ki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat karepmu, ora ya sakarepmu. Regane ngatiku.